Monggo Mbak Desi kasuwun nggih nyekar. Wis satrima nadyan loro tak kasih ati aku putih nyawa lila aku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya bersama Kukuh Video Syuting. Nalikane udan krimis mong kelingan
Luwih
Mbah nuwun nggih. Ata keri-keri, ata keri-keri. Spesial ingkang ampun mugati Pak Bonari karbone wong liya. Nggih, tembang menika spesial kagem alah wis apa kono pokoke. Mbak Wilis. Iki lho. Iki lho barange. Tarik yo. Wong bagus sing tak tresnani. Rino wengi mengatah impi-impi. Aku ora bisa lali wong sliramu jeneng ngati. Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku. Mosok rek. Rino wengi arep-arep sok kapan tekamu. Wis tak enteni tekamu ya. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Awakku rek. Aku wis kadadana tresno nanging ngerti kudu gawe lara. Ayo dulu ya. Wis tah. Pokoknya babakan garwane wong liya iki Garwane wong liya iki jan sangat mantep. sangat jeru. Ya. Mencintai yang bukan milik kita itu sakit. Mosok Heeh. gak enak toh? Dak enak. Oh iya. Dak enak. Kamu nanya. Ayo. Ning opo siramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa. Kita audio terima kasih. Hatiku tak Dengan sampun miliki sampur Wongil Katuran Ingin Jumeneng spesial buat yang lagi jatuh cinta dengan suami orang. Selamat berkonangan.
Yo tapi yo aja dawa-dawa to ya. Keri-keri lek digatek ndang metu. Hak Sing iki leren rada ya, Mas. hak iki rada cendhek wae. Aku pilih sing dawa. Oh ngono. Ning apa siramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karang-karang Gusti kula nyuwun ngapura. bojone wong. Yo, lanjutkan. Pak Bonari. Iwak kiko, iwak lele ya, Mas. Enak saya wong timbang saya dhewe. Yen eling nalika semono kowe teko arep
bojone wong yen weruh aku mung iso ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedilo iso nambahi kangenku Mbak Winis kembang lagi arom gandane oh iya ati iki kok mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci tenan ya mukti kowe Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati hamba pilih Cengkal Tayub Cinubet Ajon ingkang sampun kapiatur hamba pilih sarebetipun saking panjenengan Bapak Pramugari handom sampur dumateng panjenengan sedaya mbok menawi wonten ingkang sajak kesengsal atas nami saking panjenenganipun Bapak Pramugari nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun Wadene konco dumateng pandemen versi Tayub sembah nuwun nggih monggo mbok pilih konco kawula muda ngresakaken dangdut dipun lanjutaken sampai nggih menika jam 12.00 malam nggih sembah nuwun nggih tasik wekdalipun tasik kathah monggo nggih payatni mbok pilih salebetipun kawula dalam panjenengan melemipur wonten dalem mriki tartamtu kathah kalepatan mliginipun saking pribadi dalah paraga saestu nyuwun pangapunten ingkang saking-agengipun nggih mugi pinanggih ing sanes wekdal terima kasih matur suwun kita haturkan untuk sedulur kawula muda yang kali ini masih eksis di kediaman sini ya kita masih ada waktu kurun ke depan 30 menit